ketua PKK teko. Lah sapa maneh wong bojone? Kiro. Lah iya. Seragame kaya Bayangkari. Kari ndi? Kari ndi? No kali. Bayangkari kok kari no ndi? Bayangkari iki lho ning gone kepolisian. Dengaren rambutmu model-model. Loh, sampean ku lali ta apa sampean kok ayem-ayem ae wong aku iki bingung dadakno. Bingung yo gocan cagak. Bingung. Iku lah bingung ngelmu sing jare wong biyen puyeng iku. Lah iya wong bingung mikir apa? Ora bahagia kaya ngene. Awakmu kurang apa? Keturutan apa-apa? Jaluk gelang, jaluk ali-ali. Iya, aku gelang tretes kalung prigen. Gelang tretes kalung prigen. Lah kon rugi wangi. Giwang apa? Pacet. Tretes prigen pacet. Lah sing tegese permata iku lho. Permata iki jaluk apa nek tak turuti. Pokoke meneh awake dhewe nek awakmu pengen shopping mlebu. Oh, seneng aku ku shopping ta? Shopping. Shopping iki belanja. Oh, Belanja kuwi musuhe saunggaling. belanja iku. Belanja nang supermarket. Super kampret. Super kampret ki sing jaga lah super ki tokone. Dadi toko dijaga kampret iki super kampret. Sing urip tak dagelan iki. Dagelan kampret. Sing ngene kok. Pret. Ukurane ploso. Lah yo, eling ayo Mas. Dodengo. Kok nek pengen apa-apa dudingen. Oh, tak sampean tukokno ya. Jere sapa ya dodengo tok. Aku kok dodeng. Lah nek keculek gawene ya apa? Wong angel rap ana tanggane tuku mobil, godho mobil. Lah iya ta ya jenenge wong kepingin apa eleke wong kepingin. Wingi wak Darmo tuku sepeda motor Gres, jaluk sepeda motor. Lah iya lah digawe jalan-jalan nek prei. Ana tuk liwat tau tek, jaluk tau tek. Enek ting bakso jaluk bakso. Wingi enek wong mikul suket kok gak jaluk kon. Jane aku njaluk suket iku. Lah gawe makani sampean ki apa? Cacah. Meni. Nek awakmu ketok aku nang ngarepan bar mok tukone suket, aku nek. Meni. Nek awakmu ketok aku nang ngarepan bar mok tukone suket, aku nek. Wih ngayemi. Aku tangon mangan suket. Kleru dadak rumahsamu. Kowe ora tok ngono aku nguber tak pikir tau tek. Apa? Toprak. Siswa budaya wae. Toprak. Bingung apa? Lapo? Sampeyan iki lho, hari ini hari pernikahan kita. Hari ini Hari yang ku tunggu. Wes, kok dadak ngajak joget? lah kok hari ini yang kutunggu hari ini hari bahagia. Hari pernikahan kita kawin emas toh sampeyan ki lali tak 50 tahun. Awakmu karo aku durung kawin prunggu ya. Kawin emas ya. Kawin apa? Kawin emas ki 50 tahun. Heeh. Bener. Iya, nek selawe perak. Selawe perak. Nek emas 50 tahun. 50 tahun nek 100 berlian. Kawin berlian. Engko nek 150 tahun kawin bosok. Habis dadi mayit kabeh. Aja ta. Ya tau awet ta. Ya awet-awet gak iso mati garing. Gak iso mati Gak garing. sampe jane tak formalin. Mangsamu vampir wong biar wong formalin. Ya aku ndelok sampean kaya iwak klothok. Aku awak ndelok awakmu kaya iwak tongkol. Iwak klothok karo wong lanang kok klothok-klothokne. Masuk ngene ra banis. Ah iyalah. Aku ra grawamu. Gramamu. Garwamu.
garwa. Hah, garwa. Garwa. Sigarane nyawa. Nek garbis. Hah? Garbis. Sigarane bis, dadi dipotol. Garbu. Sigarane babu. Aja kek ngomong ngono. Aku gak kenekan sampean kok ngomong ngono wis mesti klompro. Klompro teko ndi lakon yo mancing ae. Adane ludruk ke sepelan. Alah, lali ya. Kok biyen mau ketemu ning ndok gedhong ngono. Iya ya. Lah iya. Aku bakul kacang awakmu paseling. Awakmu tak sawat kacang mak bluk ngono ora kena bathukmu. Kena lambemu terus mau emplok sisane. Tapi bakul kacang karo tandak ludruk ngono ta. Tak pikir permintaan gendeng-gendeng. Terus ya apa ya? Lah ya arek-arek lho, lali ta ya apa? Anak loro. Lah iya. Lanang wedok. Cukup 2 anak. Heeh. 2 anak curut. Dua anak cukup. Cukup. Cuprut. Cuprut. Ya, ini 50 tahun. Waalaikumsalam. Masa loh, udah isu-isu. Aku ya jane ya pengen ngono kuwi. Iya, Pak. Nek cilik kae wis anu bareng wis diwasar. Ngono kuwi kok modele Sawanen. Sawanen. Aku nek ora ngono aku kadung karo Lho iya nek sampe cedheki kaya aku aduh mlodoki arek iki. Adane bobol ae. Nek aku karo iki wis kadung ketagihan golek liyane awakmu nesu. Macem-macem lho. Ora. Ngernet ta? Bu, ini seneng Bu. Iki Rica. Alhamdulillah. Pernikahan bapak kali ibu. Tak pikir lali, Nduk. Mboten kula wawakan jeneng. Awakmu yo eling to. Nek bapak karo ibu ki wis 50 tabur. 50 tahun. Alhamdulillah sehat terus. Alhamdulillah. Bu. Jadi kamu wis besok iki. Wis bukunya ning ngene pasar. Sedengan iki, Mak nek gawe rica-rica ya. Rica-rica. Aku kok ngengei. Aku ndase aku. Alah sampe iki karo cucuke. Enak dekek ini kaya Dracula. Oh ngawur. Ya kabeh, Bu. Cah nak pinter cah juga. Untung kok nurun aku. Anak wedok nurun pake. Alah. Jare sapa mbok ngaca sampean niku? Anakku Dina. Lah iya mbok ngaca. Sampean iki anak sampean. Iya. Apa sampean iso nglairno? Ya tapi kan aku melok produksi. Oh iya sampean. Awakmu sing lairne aku sponsore. Lah nek rene aku apa awak markosop? Ada kaya wedhus kacangane gak ono lanangane meteng. Wis iki. Ya, matur nuwun jenengan. Suwun ya, Nduk. Bubar masak rica-rica engko pas hari H. Awakmu rene. Nggih. Iya. Sak keluarga jak rene kabeh. Jak mami ki bareng. Oh nggih Pak, Bu. Dinatiran. Iya wis. Apa kurangnya penunjuk napa-napa telepon. Engko tak ubah anak, tak ubah. Buku sakit. Apa godhek-godhek lha apa? Tak ubah. Karepe ki aku ditutul kuwi lho. Oh niku. Nek biyen rung enek wati SMS. Oh wani SMS. Waslap nih kok. Ya. Waslap. Wastafel. Podho iki mak karo anake. Nggih mengke napa-napa Bu tentang apa telepon mawon. Ya, iya, heeh. Oh nggih Pak. Ya, hati ya, Nduk. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam anakku. Anak wong loro. Anak wong loro didom ah. Diketok. Nyambut gawe dodol Petro. Wah, nasibe wong gak padha. Tanggane ku enak-enak aku dodol petik. Dodol petik 28. Saiki kari loro. Kathik sing tuku rene dudu wong sembarangan. Ya wong gendeng. Ya wong kentil. Kuwi ngono arek loro digawa bareng tak takon jare arek ludrukan. Wis akeh gambali wis. Lagi kula PT iki nang PT Bangkok, Thailand.
Iki bangsane apa gak kula nuwun. Nang wong gak genah. Sampeyan niku tiyang ta? Sanes wedhus. Wedhus kok gak ono buntute. Buntute tinggi beda manggone. Arep. Buntute ning ngarep. Wong-wong kok wedhus. Lah sampean niku ngerti nek wong kok tekon sampean wong napa sanes? Sampeyan liwat pundi wae niku mlebune nang mriki, kok mlebu mriku. Sampean brimop ta? Kok ireng-ireng? Lho, ireng-ireng niku jare nek biyen niku. Ayo ngomong-ngomong. Maling. Wong ganteng ngene kok gawe cebok. Ah sampean niku wong ya gawe takir. Cebok. Aduh, lambene rek batik madrim iki. Ati bang sampean golongan hitam. Golongan itu. Sampeyan niku ngetok wedhus ta? Doro. Doro kok sampeyan gedene. Lah wedhus kok sampeyan cilike. Iso. Sampeyan niku wong ngerti nek pitik. Gremes, Pak. Mutrat ta? Masalahe ngeten. Mutrat kok gremes. Monggo pinara. Sampeyan wau sikatan. Napa? Pun sikatan. Dereng lah intune lombok ketut ten mriku niku. Sampeyan sinten jenenge, Pak? Sampeyan mengke tak omongnya jenengku sampean guna-gunani. Ala apa kegunane wong lanang iki? Oh. Jenenge sapa? Kula Kirun. Walah Tumini. Goblok sampean. Kirun. Run. Nggih. Sampean sinten? Kula Nggih. Kartolo, Pak. Oh, Kartonyono ninggal janji. Sampean Kartonyono Melu aku ayo ten pundi? nang kali. Kate apa? Ancup-ancupnya. Wong Kartolo, Kartomo. Ah sampean niku Kirun dadak apa ki Tumini? Ngeten lho Pak Kartomarmo. Kartolo. Kira-kira sampean pundi, Pak? Kula Nggih. mboten kula beto. Keong. Iku lho omahku Pak tak dol, Pak. Api nggih omah sampean Nggih. tutupan terus. Gak ono wonge. Mboten enten keluarga ta? Kok kosong-song. Tinggal nyengkre. Sampean nggih buka toko mawon. Oh, ini buka dadu di arah tarik. Dadu. Buka toko len dicet, orang duwe cet. Ora dedek yo golek dut. Ora wedit yo golek. Banter-banter aku iki dublek ta ngomong yo banter. Lah sampean nggih ngoten dijak omong angele ya Ram. Padha gendenge wae. Jadi ra oleh banter ndaraki dublek. Jamung ire padha gendenge. Perlu sampean nenten apa? Mriki dadi ku Niki rempelune ngeten. niki sange rempelu. Apa? Iku no metuntung. Aduh men lho. Wis rempelu Gak melok duwe bola, melok diomongno ku bolaku piye. Ya ora apa-apa. Kula niku abadi ten pancal. Padasa. Pacul. Badhe niku lho ten pasar. Dodol napa, Pak? Petro. Niru aku ngarep. Arep dodol dengkle. Bentik. Pocrok. Aduh, iki lho. Aduh, iki lho. Niki kula bakul PT niki kantun kali. Sampean? Nggih, Pak. Bakul petik? Nggih. Lho. Menungso bakul petik, petike gak bakul menungso. Ayo, Kalau aku nang ngarep kono. napa ancup-ancup nene? Tak keplekno aspalan. Ngomong kok bulet gak karuan. Omong bulet pripun bakul petik. Nek ngoten sampean jerekan petik. Nggih kula tuku nggih dodol nggih tuku nggih dodol. Oh, dol tenuku. Nggih. Kadang iki dungan ae. Sampeyan mau ngedung nggih. Kula pengen sing ten kampret niku, kampret siji sing jenenge dagelan Kartomarmo niku. Sak Kartomarmo. Sanes kampret keset.
Ngomong buantet. Iki sampean dol teng kula napa teng liyane? Lah nek pupung pagi sampean tumbas mawon, Mas. Nggih pun sakniki pitik rada murah. Niki selawi, Mas. Napa? Selawi. Selawi. Boten satu tumbas pitik, Tumbas napa? kuaci. Pitik selawe. Lah piro lho? Lah niki pitik adon-adon kok. Niki pitik bangkok. Wah. Nek timbang 20.000 lah mbok kula ingu dhewe sauripe. Lah sampean ngopo aja didol? Lho lah foto. Boten apa kok dodorin? Dadi bang utang. Iki lak boleh gegeran niku. Sampun Wis ngoten. anu 100 mun 100. 100. Lah nek ngoten karuane. 100 sak klambine. Enten nggih Cak nggih. Apa enten bakul pitik kok sak klambine mosok kula mulih mblojet. Gak nganggo apa-apa. Boten pun. Niki 100 sampean tomboki arloji. Lho niki regane sak M. Ember. Kok ro lek ember. 100 nggih. Sam 100. Yo nggih. Duit akeh. Niki 400, 100, 400 gak apa-apa sampean nggih. Nggih. Niki mriki 100, 100 200, 400. 400. Nggih. Duit sitok niki ketoke 100 sajine 400. Nggih. Ngoten. Nggih. Apik niku. Apik. Nek ngoten kula nggih tumbas katok sampean klambi sampean mawon. Meneng ta meneng. Petuk jurakamu anyar meneng, rasa gegeran. Iki wonge apik. Ora nek awakmu dibeleh paling dijak jagongan. Jokongan. Nggih pun ning 100. 100. Nggih, gak oleh dibalekno lho ya. Kebo sapi Bu, dijing diok sing di kok nyandak kebo sapi paribasan barang. mergo wis bayaran. Mungkin nek dibalekne ora iso kebo Kok ketuwe padha pelone. kebo sapi sing digoceki Nggih, tampare. nek menungso cocok. Dadi nek wis lung wis ora oleh bali. Nggih. Iki wulune sing pundi sih ta sangcolno ta apa dicekel. Wulune niki lho wulune. Lho, niku dikir. Sangcolno dodol ta. Lho. Malah dijuar aku. Apa enten wong dodolan pitik ora ini ditinggali cakaran. Sing nakal nggih pitike to. Nggih, pun nggih, matur Nggih, nggih, nuwun. monggo. 100. Nggih. Klambi sampean keciliken tukar tambah ya. Nggih monggo hati-hati lek mlaku sikil. Lek mlaku sikile gentenan. Kula mboten nate mlaku sikil kuntenan, mlaku kula ngeten. Vampir apa piye ya mesti siji loro. Ndok ndang ndok. Dah. Itu nang wong kentir iku mah. Lah ngomongin belara iki. Lho. Iki kelangan petik bae kok. Sampeyan kok ana wong kok gak gelem kula nuwun ta napa kok marang ndro petik. Larang, anggepun kulino mriki to. Lho kapan sampean mriki? Lho, Pangling sampean. kula sing durung tau iki aku mrene iki. Kula niku langganan pitik sampeyan niku wis 40 tahun. Wong kula sik umur piro? Sik umur 21 kok durung lahir. Durung lahir. 21. Guyu kaya garangan guyu. Nyek sampean. Boten Cik. Boten. Kula mboten teng Ngawi kok. Niku pitik. Oh petik kari mele mawon. Niku wonten petik lanang, petik wedok, petik walik teng Blitar kathah. Kula Nanas. kapok tuku sampean sing keri niku. Napa oh? Alah, ketoke babon. Tibae. Ora gelem banci. Lah ora lek ngono lah gak dol kok. Ora. Niki anget-anget napa niki? Napa? Melek iki. Cek riyen. Nggih, sampeyan Bapak niki ajeng ulang tahune ayah. Waduh. Sampeyan niku tiyang napa muni ayah bareng. Lho. Ayah kula niku ulang tahun pernikahan sing ping 50. Oh, Mas nggih. Mas Mas Awalase. Nah,
mongko umur kula wis 52. Ya lahirmu ku ya kenemen. Wah, kok iso Kula cek riyen iki dicocok lho. Puru niku. Lemuan sampean. Lho, kok ketekku mati ku. Kon itu delok PT taku matayanmu kon itu. Aku gawane ngadeg iki kok ucul. teliti sebelum membeli. Nggih, Pak. Duit niku angel Kula golek. niku Nggih. Lho, kok koyo naga apa niku. Ya napa niku? mboten cocok. Mencocok. Nggih. Nek dibelah kurang lemu. Nggih. Ini kalau isine api cilik, Napa? ini kok ireng iki. Niki to. Dikulon. Niku salah. Ningali niku. Niki ningali. Sampe dereng ketok ta? Sik ndelok ae. Ayo ditimbang to, paling ora kula golek pitik niku. Pitike roh kula nglirik Mas. Lho nggih. Nah, nek niki paling mboten nek diblek kan mesti daging sak kintal mesti. Iya ambek nyolong.